coba kok iya aku enggak apa-apa. Ini mesti Mbak Trofi iki. Iki Mbak Bina itu. Ini mesti apa sing saya iki kok ono. Tangsel ora mati sing kalau sampe. Nih guys. Sekitar sekolahannya. Itu Mas Arsya pun di Mas Jari kok belum? Badongan. Oh iya, izin. Ke Bandungan. Dari di dalam kok. You said the swing broken. See? No broken. Udah ya, Pak, Cak Om. Bisa jawab. Wong dia lek ngomong ngono kok. Ya ket bayi ngomong ngono ya, Pri. Ngomongnya wingi iki patah. Tapi ki anyar kan ya, Bu. Cilik ora ta iki? Sekarang saiki ndak anu. Ora ngono pas poso. Oke, guys.